mimpi aneh banget lur. Gara-gara mati karena rampung lur. Jadi ngene ceritane. Tenan wis dicoplok. Wah. Kok mantep terus. Gek turu is, esuk sekolah ta wis bengi iki. Nggih, Bu, nggih. Nggih iki yo HP-ne didelehke gekan. Nggih. Keren. Saya Jabir. Waktu 20 menit bermojo banjur berarti nomor tak cekoni. Nggih. Kak. Apa iki? Yemin bayi seradong aku. Ono kunci barang meneh. Sak. Apa meneh iki? Radon emang. Cek, ini paling dibeli di sini. Ayo. Ada ini. Terus pagi main aku mau. Berarti nek gaji iki terus ini Aku ngerti lah. Ojo. waduh apa ya? Ya rapi iki. Kadung aku Apa iki? matematika. Aku ngerti iki lho. Bu iki apa? Aku ngerti. Oh, kayaknya iki rumusnya. Sekarang lho, saya sama. Dolan HP. Iya. Cepet lu bagaimana? Berarti udah bisa suke mau pengennya ngomong apa? Jadi kan ini ketemu. Jadi kan ini gradunya tegak lurus toh. Nah misalnya garis iki dan iki garis sing persamaan iki tegak lurus karo persamaan lingkarannya iki, berarti gradiennya itu sama dengan M1 kali M2 sama dengan Win 1. Nah misalnya ke M1 nih berarti kan 3/4
kali M2 sama dengan min 1. Nah, M2 sama dengan min 1 kali 4/3. Jadi M2 nya sama dengan min 4/3. Nah, Jero kotak ini isine ana seiso nyelesaikan masalah. tak apa wi? Lah wong ade ora duwe masalah,